pirang ora Yo eman seilatan. Nek tak weh ati. Sik ra seneng kok. Oh, yo nek sik seneng yo. Ring. Wong GE siji. Sak macem lah nek wis anake pirang-pirang. Nek iki yo oleh. Ayo nek kembange jenenge kembange ono kembange. Lah ora ono kembange jenenge apa? Tanaman hias. Iki Mau tanaman kembang. hias. Ngapiti apa jenenge apa? Ora iso yo gonang bengkel lah. Oke. Tak goleki. Biasane nek agone mangene iki ulere iki padha karo anune, karo wite. Iki semu-semu pink kok mesti. Anune semu-semu pink. Tapi kok ana ulere. Oh, anu lho. Kok mbah sik. Anu ya. Sik anu. Sik nyekel. Nek nyekel uler karo nyekel coro ya mending nyekel coro. Berani. Tenan iki. Ono uler Coro yo kakek. wedi. Rak, nek coro rak. Lah kowe nek mlebu ning klambi yo jerit-jerit. Ngene. Tak uler ki ngopo nyokot ora kok. Ora wi nyokot. Gila ora mung wedi rasane iki ngeri. Ngeri Ya kiri. kuwi godhong tuwa-tuwa wis diresiki. Sing tuwa meneh. Diresiki. Ketoke ono lho Mbah ke. Jajal Mbah goleki Mbah nyong wedi Mbah. Pokoke godhonge mek padha. Bane iki. Ngene sing jago. dhisik. Dikon Ayo mbok yo golekno dhewe. awani. Ya rak lemute kok ya Digal ora digal, Mbak. Ya, Piye meneh iki kuwi wong nyapu. ayo dani pi angel ora. Janjani mau jajan yo ora iso jane mlotori iso ndekke. Ya biasane gampang iki angel gua khotbah diri ra iso pindah. Ketemu godhong apa pisan kira. Iki jenenge apa Mbah? Lompong-lompong ngono apa jenenge Mbah? Sopo iki lo jangan, ora lo jangan. Ya kok belum nih. Jenenge angel. Belum. Jajal goleki piye Mbah? Kowe ning kono Mbah. Enggak yang Ini kowe agone masik ping ngono ki Mbah. kok ya entek. Yo karang digoleki sik. Jangan ngono ulere iki, Mbak. Ning ngen kuwe ne Mbah, ning ngen Wite. ning ngen udun godhonge ning ngen wite ngono kowe. Kowe wit Yo ngetai. ulere ki biasane padha. Cok yo penjual petang ngono kok ini kena papat nang iki wae kok. Ini nemu gue iki. Iki Iki kok ora. mulai men. Iki dipangan iki kok. Ah, jangan kok kan iki gak nang dulu. Jadi godhonge kolong-kolong kuwi ono biasane wong mangan godhong. Mau seri-seri. Ketemu padha karo bisa wis entuk. Jajal kowe digoleki kowe. Ah, wis tak bulan bareng ulah terus sepi nang iki nang iki lah. Ini sih nak tak kita sudah siap kau belum belum mulai kau lagi. Tapi kok rupane nyampe. Wis ora tak obong gek terus kok. Ya kau wis aja. Kok malah kepriye? Alah, kono ra. Iya kuwi. Iya kono. Goreng dok, ulere goreng ngono. Goreng kono. Ora kuat. Aduh. Kepriye tau? Ora kuat.